Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walakot karomna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahr. Gusti Allah Ta'ala ngendika, walakot karomna demi yakti teman-teman mulyakno sapa ingsun Allah bani Adama ing anak turune Nabi Adam. Temenan Gusti Allah mulyakno marang anak turune Nabi Adam sing diarani menungso. Menungso merupakan makhluke Gusti Allah sing paling dimulyakno Gusti Allah. Wa hamalnahum fil barri wal bahr. Lan nguasakno sapa Allah nguasakno hum ing bani Adam fil barri ing dalam daratan wal bahri lan lautan. Daratan maupun lautan dikuasai para menungso. Jumane daratan lautane kewan-kewan yang ada di dalam daratan maupun kewan-kewan yang ada dalam lautan. Kabeh sing ngentekno ya menungso. Warozakna lan paring rezeki sapa ingsun Allah paring rezeki hum ing bani Adam minat thayyibat. Songo panganan-panganan sing enak-enak. Panganan sing enak-enak dipangan menungso. Sing gak enak-enak diwenakno kewan-kewan. Kebangetan ya menungso. Gak koyo apa gak nyolok moto. Pitik ditodong kongon ngendok. Bendino kongon ngendok sing ngentekno ndoke sapa? Menungso. Pitike gak tau dikeki mana pitik mangan ndoke. Pitike sing ngendok sing entekno ndoke menungso. Ngene pitike gak gelem ngendok disembelih sing mangan daginge menungso. Kok nemen oleh ngani ngoyo. Ndoke dintekno gak gelem ndok diaginge dintekno pisan. Soale apa Gusti Allah ngendika kabeh kewan daratan maupun lautan kanggo menungso. Lah Gusti Allah nggih menungso kanggo apa? Kongen mangan turu ngising, mangan turu ngising rabi manak. Sapi ya iso ngono, wedhus ya iso ngono. Tapi menungso didadekno Gusti Allah dadi kanggo calone penduduk swarga utawa penduduk neraka. Nalikane menungso selamat bakal iso dadi penduduk swarga
tapi titeni menungso kadek gak selamat bakal jadi penduduin roko kumpul para setan-setan ana ing kono. Wa faddallah lan mulyakna sapa ingsun Allahum ing Bani Adam menungso dimulyakna Gusti Allah ala kasirin ngalahno marang ake-ake miman marang makhluk kholakna kang dadekno sapa ingsun Allah makhluke Gusti Allah sing paling mulya yaiku menungso ngalahno marang makhluk-makhluk liya termasuk para malaikat apa maneh kewan-kewan daratan maupun lautan kabeh kaya mau tafdilah kelawan ngutamakno temenan temenan Gusti Allah mulyakno menungso menungso bakal dadi wong mulya nalikane menungso iso mlebu swarga tapi hati-hati lho kadek selip menungso dadi calon dadi penduduk neraka gak ono makhluke Gusti Allah sing ino ngungkuli menungso nalikane dilebokno neraka jan ojo enak-enak lho dadi menungso menungso bejo iso mlebu swarga tapi titeni kadek selip bakal mlebu neraka nomor telu ora ono waruyalan dan ceritakno Anna Amr bin Ka'ab saat temennya Amr bin Ka'ab aja ini kurang wawu wa Aba Hurairah na Abu Hurairah iku dakhala soan sopo Amr lan Abu Hurairah ala Nabi yang atasnya kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sijining dino Amr bin Ka'ab lan Abu Hurairah sowan kanjeng Nabi bebarengan faqala mongko ngendika sapa Amr lan Abu Hurairah ya Rasulullah wahai Rasulullah wahai utusan Tuhan manutai sinten iku alamun nas luwih pinter-pintere menungso kanjeng Nabi wong sing paling pinter no alam donya niki sinten kanjeng Nabi napa wong Amerika wong Rusia wong Jepang apa Londo apa wong Jawa kaya apa jawabe kanjeng Nabi nalikane ditakoni pinter-pintere menungso no alam donya iki sapa jawabe kanjeng Nabi kala sapa kanjeng Nabi al-aqilu pinter-pintere menungso no alam donya ya kok al-aqilu wong sing iso nggunakno akali wong sing iso nggunakno akali lah pinter-pintere menungso no alam donya iki gak peduli sapa nek sing iso nggunakno akali niku wong Jepang ya Jepang sing paling pinter senajan dadi wong Jawa nek gak iso nggunakno akale ya plonga plongo kaya kebun desa nek kebu kutha sak lumayan kebun desa gampangane orang yang otaknya hidup wong sing uteke urip lah bakal iso dadi pinter-pintere menungso tapi ku sampean kabeh dikai Gusti Allah jenenge akal nek sampean iso manfaatno akal iso nggunakno akal sampean bakal iso dadi pinter-pintere menungso akal medun ring alam donya dalam keadaan kosong jari kanjeng Nabi yuladu alal fitrah akal medun ring alam donya dalam keadaan bersih
durung ana tulisane, cara kaset durung ana rekamane apa-apa. Fa'abawahu yuhawidanihi au yunasironi. Iso dadi wong pinter, iso dadi wong bodoh, mergo wong tuwa lorone sing nata. Ane awet cilik sekongon angon pitik ya mari, ya awet sampe tuwek lola lolok. Tapi nek di sekolah no kaya saman sedoyo pamane di pondok no, ikilah iso dadi wong sing pinter, iso nggunakno akale. Dadi sapa sing tiap wong sing paling pinter, apa anake kiai, apa anake bupati, apa anake petinggi, gak peduli anake wak jan wak ran. Tapi nek iso nggunakno akale bakal dadi pinter-pintere menungso. Kala ngendika sapa Amr bin Ka'ab lan Abu Hurairah, Abu Rayyan Ka'ab takon maneh, man a'badun nas, man utai sintani a'badun nas, luweh api-api ibadahe para menungso. Ibadahe menungso sing paling saeniku ibadahe menungso sing dos pundi Kanjeng Nabi. Kala ngendika sapa Rasulullah, al-aqilu, wong sing paling dhuwur ibadahe mung kuwi Gusti Allah, yaiku wong sing iso nggunakno akali. Wong iso nggunakno akali iki kaya contone wong mergawe. Akeh lho wong mergawe nandur jagung. Iya ya, nandur jagung iku mulai nandur sampai panen patang wulan. Tegali sak hektar baris patang wulan diruangi geger meleng-meleng kepanasan, lali bengi lali awan, lali panas lali udan, patang wulan bareng panen jagung berarti niki total oleh piro? 2 juta. Wa alhamdulillah 27 ambalan saking senengi budu. Kalah mbek wong pinter mergawe bondo pulpen tok e. Akeh lho mergawe bondo pulpen sedina hanya nyekel pulpen eret-eret grek eret-eret grek. Lah kok sedina oleh kaya 20 juta. Wong pinter iso nggunakno akale sedina oleh kaya 20 juta. Wong bodho nandur jagung patang wulan oleh kaya 2 juta. Sampai tuwek gak sugih-sugih. Ayo pemane wong bojo negara penggawane nandur terong ya. Apa wong bojogoro nandur terong? Terong sak karung iki lho, abote setengah mati regane 20.000. Bodho. Dadi wong sugih yaiku wong sing iso nggunakno akali. Semono go sugihno akhirat uga begitu. Sapa calone sugihno akhirat? Sing diare wong paling ahli ibadah, paling pare karo Gusti Allah, orang yang bisa nggunakan otak. Lah kaya apa sampean saiki tak todong, tak kongkon mondok. Jare Kanjeng Nabi mondok sak jam iku ganjarane padha karo wiritan setahun. Lah ya. Lah sampean mondok 6 tahun kira-kira sampean total pira iku? Nek sak jam padha karo wiritan setahun, dene sugae bapak ibu sampean besok nang swarga. Mergo sing duwe ganjarane kejaba sampean komisi paling gedhe bapak ibuke.
bejo-bejone menungso sing nyekolano anak nek pondok dengan niat ndolek ganjaran. Besok nalikane mulai nok suwargo lantaran anaknya di pondok no jadi orang kaya raya nok suwargo kono. Iku namanya wong sing iso nggunakno otak. Nah wong sing gak iso nggunakno otake, anake di sekolah nok Surabaya. Pacaran wong ilang rino. Woi sekolah ndolek ijazah negeri niat ingsun kepengin dadi petinggi. Barang oleh ijazah negeri, lah kok gak dadi apa-apa. Duit entek pirang-pirang, 6 tahun nok Surabaya ganjaran mongop gak le apa-apa. Dudu namanya. Kira cocok karo dawuh Kanjeng Nabi, wong sing paling parek karo Gusti Allah. Paling dhuwur ibadah nok ngersane Allah siapa? Wong sing iso nggunakno otak. Gunakno otak sampean lanang-lanang, wedok-wedok. Sampeyan dikae Gusti Allah akal. Di dalam otak sampean ana jenenge akal. Gunakno akale kanggo angen-angen. Kala ngendika sapa Amr bin Ka'ab lan Abu Hurairah. Sahabat loro mutakon maneh. Kanjeng Nabi manutai sinten iku afdalun nas luwih mulya-mulyane menungso. Kanjeng Nabi wong sing paling mulya, mulya nang donyane sampe mulya nang akhirate niku sinten Kanjeng Nabi? Bagaimana jawabe Kanjeng Nabi? Sapa wong paling mulya, mulya donyane maupun mulya akhirate? Apa Pak Inggi? Pak Kebayan? Pak Menteri bukan kala ngendika sapa Rasulullah wong sing paling mulya mulya donyane maupun mulya akhirate yaiku al aqilu wong sing iso nggunakno otak wong sing iso nggunakno akale wong sing iso nggunakno akale lah jare Kanjeng Nabi bakal dadi wong paling mulya nok donyane maupun mulya nok akhirate. Kanjeng Nabi ditakoni sahabat loro jawabe gunakno otak, gunakno akal, gunakno akal. Kau pamane diterusno Kanjeng Nabi sampai ditakoni suwengi jawabe lak padha gunakno akalmu menungso. Sampai ping 52 Gusti Allah ngendika nang Al-Qur'an. Saiti-saiti Gusti Allah ngendika apa? Afala taqilun. Saiti-saiti Gusti Allah ngendika afala taqilun. Ngerti sama cara Jawa ini. Menungso kon tak kei utek kok gunakno kanggo apa? Aja plongak-plongok. Ayo gunakno otakmu manusia, akalmu gunakno. Soalnya jare Kanjeng Nabi wong paling mulya nang donyane, paling mulya nang akhirate yaiku wong sing iso gunakno akale. Wong sing paling parek karo Gusti Allah bisa nang akhirate yaiku wong sing iso nggunakno akale. Wong sing paling pinter nok donyane yaiku wong sing iso nggunakno akale. Akal medun ring donya dalam keadaan kosong. Likulli syai'in kudu sekabeh suwiji-wiji alatun utai alat. Wa alatul mukmini al aqlu. Utawi alate wong mukmin yaiku al aqlu, yaiku iso nggunakno akale, akal. Suksese segala sesuatu iku ana saranane, ana alate. Di zaman kepengin sukses, seorang mukmin sing sukses gunakno akale. Kaya apa carane sampean utawa iso dadi wong sukses? Sukses nang donyane gak kira suwe. Mati gak ana sing digowo, tapi sukses nang akhirate. Ikulah sing diarani sukses sejatining sukses. Gunakno akal. Ayo, dielingno, dieling-eling bolak-balik dawuh Kanjeng Nabi lho. Wedok-wedok, lanang-lanang,
akal gunakno. Aja dilirwakno sampean dikek akal Gusti Allah. Akal iso pinter nek gelem ngaji, ngaji gelem belajar, belajar. Tapi eling-eling senajan anake wong gedhe tapi nek gak gelem belajar gak akan bisa apa-apa. Kesempatan untuk pinter sampean kabeh. Pumbuh nok pondok. Aja turu gare lemu-lemu. Ya nek lemune calanang lumayan. Sek kena dikon kerja bakti, bareng lemune cawe dok ki apa? Gelundung noe ngono, cegurno kali. Walikulli qaumin ra'in. Walikulli qaumin lan kudu kabeh kaum ra'in. Utawi wong kang jaga ya penjaga. Waro il mukmini utawi wong kang jaga wong mukmin te penjagane wong mukmin aku ya iku iso nggunakno akali. Kabeh kaum ana sing jaga sing iso jaga wong mukmin dari segala bencana donyane maupun akhirate wong mukmin sing iso nggunakno akali. Kena apa? Saja negara sing paling parek karo Indonesia Singapura iso aman nok kono. Ke wong Singapura pimpinan-pimpinane iso nggunakno akali. Nek bolak-balik tak critani. Imam Syafi'i ngendika sing cara jawane kaya mengkene. Barang elek tapi nek sing ngatur pinter iku hasilnya luwe apik timbang barang apik tapi nek sing ngatur bodho. Sepeda motor elek ebrek-ebrek sing numpaki pinter wok buantere gak umpakat iso nyalip sedan nyalip apa mergo sing numpaki pinter. Senajan sepeda motor anyar gries en rayen tapi nek sing numpaki bodho weng beruk wite asem ditabrak tak ngono karyawan gak iso nyupir moro-moro montor disupir wite sawu ditendang teh yuwer selamat kan nabrak anake wong lho bareng supir sing pinter sampai tekan dindi selamat gak nendang apa-apa. Angge sampean Jepang lho, tanahe tandus. Tapi kena apa? Jepang iso dadi negara sing kaya raya, sing ngatur pinter. Malaysia kene Malaysia munyer, mulai Singapura sampai Thailand. Kali sing banyune mili kaya kali Brantas Bengawan Solo ora ono. Tanah abang kaya lempung. Tapi kena apa tandurane kelapa sawit wapi setengah mati. Itulah Malaysia sing ngatur pertaniane pinter. Bareng kena pulau Jawa sing gemah ripah loh jinawe. Subur jarene. Tapi kena apa jaten-jaten wite jati kok prutes entek sama sekali sing ngatur budu. Jati gedhi-gedhi sing diketoki wong Jawa iku tandurane londo. Sing tandurane wong Jawa apa? Ayo wite jarak itu. Mana Bojonegoro, Tuban, Lamongan. Ayo jaten. Ya kare sak wentis-wentis ya wentise cah lanang sedek gedhe, wentise cah wedok sing kuru pisan. Kenapa begitu? Sing nata bodho. Indonesia sing gemah ripah lo jinawe, kena apa kok utange pirang-pirang sing ngatur bodho. Tapi kena apa Singapura, masyaallah negara paling
gak ono hasilnya kaya-kaya Singapura, tapi kenapa Singapura iso terkaya no Asia Tenggara sampai iso ngutangi Indonesia sing noto pinter akali iso nggunakno. Kadang kene ngenteni sampean kabeh iki lho yo, kapan yo pintere sampean kabeh. Nang noto negara iki lho yo, mosok negara kok utang, kapan negara Indonesia iso ngutangi? Mosok ta sampai kiamat kok utang e. Padahal negarane gemah ripah lo jinawi. Karek ngenteni sampean dicalokno dadi pimpinan sing jujur. Jo pimpinan sing senengane mbujuki korupsi, bujat ta negara kene dadi kaya mengkono. Walikulli qaumin lan kudus iku tegese kabeh kaum yatun utawi notok. Kabeh kaum iso dadi kaum yang hebat. Sukses. Gul. Wa ghayatul ibad. Utahe notoke pira-pira kawula kal aklu yaiku wong sing iso nggunakno akali. Sapa sing paling sukses sing iso nggunakno akali? Awas sampean dipondokne dibuandani wong tuwa. Saiki kene tidak ada ampun kanggone bocah sing mbling. Ndak ada. Gurune tak seleksi kapane murite karena mbling minggir-minggir buak resgoro kono. Kiapa ngrepoti nek pondok ditodong. Todong apa? Sama niki mulai ring omahe dijaga nang supaya dadi wong pinter lho, ado-ado dipondokno dibuandani. Direwangi bapake mergawe gak karu-karuan, katik mulai gak pinter hati-hati temenan. Isone pinter kaya apa gunakno akale lah. Akal sampeyan gunakno. Nek belajar dihafalno. Sekolah iku dititeni aja nganti dadi wong sing pelongo gak iso apa-apa. Awas, katik sampean mulih teko pondok gak iso apa-apa. Resikune abote setengah mati. Carane kaya apa akal digunakno. Dilatih sak piturute. Qala Allah Ta'ala wa 'allama Adamal asma'a kullaha summa radahum 'alal malaikati faqala ambiuni bi asma'iha ula'i in kuntum shodiqin wa 'allama Adama Gusti Allah ngendika wa 'allama lan ngulangi sapa Allah diteni carane maknani mau ana wong gresik teko rene anake gawok go ngrungokno radio ana maknani kitab kok aneh ya pancene gak tau ngrungokno maknani kitab sak donya gak ana no Arab Saudi gak ana apa Londo Inggris Prancis sing ana no Pulau Jawa sekali maknani langsung nahune sorope badeke mlebu kabeh titeni carane kene maknani sampean wajib iso nirokno gak sunat ya wajib nanti gak iso nirokno dosa sampean nah, tagih no akhirat besok diulangi gak iso nirokno awas temenan gak peduli sing sekolah SMP sanawiyah maupun mu'alimin wajib iso maknani kitab. Nah, carane kaya apa? Ya rungokno engko ditiru. Ikilah gak ana donya iki iso ngrubah. Sing asale Quran hadis iso dadi bahasa Jawa sing rapi. Ngungkuli kaya maknani kitab sing ditata nang pondok-pondok. Rungokno Gusti Allah ngendika wa alamalan ngulangi sapa Allah Adam ing Nabi Adam al asma ing pira-pira asma pira-pira jeneng-jeneng kullaha sekabeh asma
Kena apa ta Nabi Adam kok pinter iso ngalahno malaikat jin setan sak piturute? Nabi Adam iso pinter muga Gusti Allah sing ngulangi. Dadi makhluke Gusti Allah. Semuanya yang ada sing Gusti Allah ngendika diulangi hanya Nabi Adam. Malaikat gak tahu Gusti Allah ngendika malaikat tak ulangi gak tahu. Sing diulangi Gusti Allah Ta'ala yaiku para menungso Nabi Adam. Sausé Nabi Adam diulangi Gusti Allah macem-macem. Summa aradahum alal malaikati. Mau kari-kari. Summa aradahum alal malaikah. Makna murote ae. Mau kari-kari nakokno sapa Allahum ing asma alal malaikat ing atase para malaikat-malaikat. Sausé Nabi Adam diulangi macem-macem, malaikat gak diulangi. Terus Gusti Allah nakokno ring para malaikat. Pakola ngendika Allah ambiuni bi asma'iha ula'i. Ambiu nyeritanono sira kabeh para malaikat, ayo ceritanono. Nyeritanono ni ing ingsun Allah. Bi asma'iha ula'i kelan pira-pira jenenge mengkono-mengkono asma'mu. Ing kuntum sadikin lamun ana sapa sira kabeh malaikat padha bener-bener kabeh. Malaikat asale kan mlete. Kaya-kaya pinter-pinter dhewe. Iki lah ceritane dawa. Ceritane yaiku nalikane Iblis diangkat Gusti Allah dadi komandan malaikat. Iblis mletene setengah mati. Kaya-kaya dheweke paling mulya, Gusti Allah gak geduga karo wong sing mlete sing sombong. Gusti Allah Ta'ala ape ngeprekno iblis sak bolone. Kok iblis itu adalah komandan malaikat jenenge malaikat Azazil. Gusti Allah main politik untuk ngangkat wong sing katoke asor yaiku Adam. Ku waktu iku Nabi Adam sek cilik. Sek dianggap paling bodoh di kalangan malaikat. Waktu Nabi Adam sek urip di kalangan malaikat. Gusti Allah ngendika, "Hei para malaikat, wis suwe Azazil dadi komandan malaikat. Ayo saiki diadakno reformasi kepengurusan malaikat. Mosok biyen mulai sing dadi komandan kok Azazil ae." Malaikat-malaikat padha takon, "Gusti Allah, carane reformasi dos pundi?" Pokoknya aku tak uji langsung pribadi-pribadi. Sopo sing paling pinter di antara anda sekalian, ikulah sing tak angkat dari komandan malaikat. Azazil mengkerik jelas kulo Gusti. Sopo pinter kaya kulo. Buktekno Azazil, Jibril, Mikael, Israfil, kulo Gusti. Sing paling pinter saanane malaikat podo kulo-kulo. Kaya-kaya gak ana pintere gak dheweke. Tapi Gusti Allah gak geduka karo komandan malaikat Azazil mergo mlete. Gusti Allah ngendika, "Ya wis saiki diadakno ujian cara umum sapa sing paling pinter di antara anda sekalian, ikulah sing tak angkat dadi komandan malaikat. Gak peduli sapa jenenge." Tentokno saiki, upamane dinane Jumat upamane.
Wisu Jumat ya para malaikat. Ayo kumpul kabeh. Ana ing bali desa swarga. Engko tak adakno ujian sapa sing paling pinter di antara Anda sekalian, ikulah dadi komandan malaikat. Siap Gusti. Dino ditentokno. Lah kok dalu-dalu Nabi Adam dipanggil pribadi. Karo Gusti Allah, Dam, wonten dawuh Gusti, kon nah tak dumbek malaikat gulung tikar kon. Kon ngerti apa? Gak iso apa-apa. Tapi aja kuatir, Dam. Awakmu bakal tak ulangi ilmu-ilmu sing malaikat gak tau tak kandhani. Ngene tak takoni, cek gak iso jawab, cek kapok. Lah awakmu tak ulangi. Engko masalah pitakon nomor 1 iki jawabane iki. Pitakon nomor 2 iku jawabane iku. Apal yo, nggih Gusti. Apal kabeh. Dalu-dalu Nabi Adam diulangi, Gusti Allah main kotor. Lah kaya apa? Wong Nabi Adam diulangi dhisik. Sing diuji wis dikandakno, ya mesti ae tak lulus dhewe. Pak gurune main kotor. Upamane pitakon nomor 1 menungso besok ring bumi iku bakal nyambel Dam. Wadah nyambel arane apa Dam jawaban cowek ngene ya. Nggih Gusti. Menungso besok ring bumi iku keduk-keduk alate keduk jawaban linggis ngene ya. Nggih Gusti. Lah malaikat gak dikandani kok Nabi Adam dalune diulangi empat gurune main kotor pacare dikandani dhisik sing liyane gak dikandani mesti ae ta pacare oleh urutan nomor 1 rata-rata lak begitu modele bareng wis esuk-esuk saanane malaikat padha kumpul kabeh wis Azazil Jibril Mikail kok ngarep tingkrang katoke. Kaya-kaya pinter dhewe. Gusti Allah ngendika, "He para malaikat wis kumpul kabeh, siap Gusti." Pakola moko ngendika Allah, "Ambiuni bi asma'ya ulai." He para malaikat ambiu nyritanono sira kabeh ing ingsun. Bi asma'ya ulai kelawan pira-pira jenenge. Mengkono-mengkono asma mau ing kuntum sodikin lamun ono sapa sira kabeh padha bener-bener kabeh para malaikat nek awakmu ngaku jare paling pinter ka ono tandingane ae jawab pitakonku bagaimana Gusti lah wong panjene gak dikandakno Jibril, nggih Gusti. Nek teman-teman awakmu jare ngaku pinter dhewe, ayo jawab. Besok menungso ring bumi nyambel, wadahe sambel apa, Bril? Ayo. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qalu ngendika para malaikat? Subhanaka moho suci jenengan la ilma orano ngerti lana kedui kita ilama angin ilmu alam takang ulangi jenengan na ing kita innaka saestune jenengan anta jenengan kual alimul hakim zat kang ngawerui al hakim kang bijaksana bagaimana Jibril loyo Gusti wong mboten tau dikandakno kok ditakono ya ra iso gak iso ngono jaring aku pinter Mikail sami mawon Azazil padha ae Gusti gak ngerti lho kabeh bodho do gak iso Adam mana Adam wah bodho Gusti gak usah ditakoni tiba nguri ana pojokan kono ngisor lemari gak koman kono ayo Mas Adam bar Nabi Adam dalune wis dikandani ditakoni langsung iso jawab Adam besok menungso
medunin bumi ku nyambel, wadah sambel apara nih Dam, cowek Gusti 100 Nabi Adam, lalu dikandani dalune kok. Ini yang namanya politik. Politik ada jujur kalah. Kayak malaikat supaya menang ya aja jujur. Lah kaya apa? Nabi Adam gak jujur, dalus diulangno. Esok-esok ditakokne ya mesti ae ta menang ya. Fa innahu yadullu ala anna Adam saat temene kelakuan iku ya dulu nuduhno ala anna Adam yang ngatai saat temene Nabi Adam kurang penak. Fa innahu yadullu ala anna Adam allamal asma utawa ulima dan ulangi sapa Adam al asma ing pira-pira asma kulah sekabeng asma utawa digawe ngene kenek alam ngulangi sapa Allah al asma ing pira-pira asma tambah penak wong nek kapan iso nahwu diwolak-walik iku gak apa-apa padha karo wong pinter sepedaan montor melihat-melihat gak tiba. Tapi nek kapan wong gak iso nahwu maca pisan tambah keliru sedaya. Walam yu'allimu lan orang ngulangi. Walam yu'allamu kene lan ora den ulangi sapa malaikat. Walam yu'allamu lan ora den ulangi sapa malaikat ha ing asma. Anak Adam ulimal asma walam yu'allamu lan ora den ulangi malaikat ha ing asma. Jadi miturut ayat iki weleh-weleh. Lah wong Nabi Adam isone menang lah wong wis dikandani kuwi mesti ae tak iso. Malaikat-malaikat gak dikandani. Iki nek ge dalil nek kapan menungso iku bakal iso pinter mergo menungso diulangi Gusti Allah. Upamane gak diulangi Gusti Allah ya gak iso. Lah carane cek diulangi Gusti Allah liwat belajar kaya sampean sedoyo. Belajar, belajar, belajar sampai oleh ijazah negeri pinter ngaji. Wal alimu afdalu min ghairihi utahe wong kang pinter iku afdalu luwe utama min ghairi timbang lianing al alim. Lah sing paling mulia iki sapa? Ya sing diulangi. Sing diulangi sapa? Menungsa. Malaikat gak diulangi gak iso. Apa maneh kewan-kewan gak diulangi ya gak iso. Weleh-weleh Gusti Allah cerita. Apik-apik makhluke Gusti Allah iki sapa? Ya menungsa. Mergo apa? Menungso sing diulangi Gusti Allah ilmu, ilmu, ilmu. Malaikat gak diulangi ya gak iso. Kesindiran jero lagi maksudnya kaya apa? Kesempatan kanggo sampean kabeh untuk dadi wong pinter ada. Sing penting sampean gelem belajar. Ayo saiki balapan pinter-pinteran pomono pondok tempat belajar, belajar sampai dadi wong paling pinter Indonesia njagakno sampean kabeh lho. Soale apa? Gusti Allah taala ngendika qala Allah taala hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun hal yastawi ora padha. Alladzina sapa wong akeh ya lamun kang ora ngerti sapa alladzina walladzina wong akeh layak lamun kang ora ngerti sapa alladzina. Gusti Allah ngendika wong pinter karo wong bodho iku ora padha. Terus ya ayat yarfa'illahu alladzina amanu minkum
Walladina utul ilma darajat. Wong-wong sing pinter bakal diangkat Gusti Allah. Derajate dhuwur nok donyane sampeyan nok akhirate sapa? Ya sampeyan kabeh iki nek dadi wong pinter. Wong pinter karo wong bodho ora padha. Bolak-balik tak critakno. Wong pinter iso nggih pesawat, wong bodho ngrasakno nggih pesawat numpak bega iso. Karo andone. Wong pinter iso nyupir motor, wong bodho ngrasakno nyupir motor numpak pe kliru. Begasi dinggoni bodho. Gak padha wong pinter karo wong bodho. Tapi dadilah wong pinter. Wong pinter sing bakal dhuwur derajate nang donya sampe nang akhirate. Kesempatan pinter sampean kabeh masih ada. Liwat mondok, ngaji, belajar sing nyereng. Wa innal insan saat temene menungso iku khuliqa den dadekno sapa insan. Bainal malaki antarane malaikat alladzi lahu kang kedue malaikat aklun utahe akal. Bila syahwatin tanpa duwe syahwat. Wa bainal bahima antarane raja kaya alladzi laha kang kedue bahimah, kedue raja kaya syahwat utahe syahwat. Bila aklen tanpa akal. Menungso iku nok tengah-tengahe antara malaikat lan raja kaya. Malaikat dikei Gusti Allah Ta'ala akal, tapi gak dikei nafsu, nafsu syahwat. Nek raja kaya dikei nafsu, nafsu, tapi gak dikei akal. Raja kaya duwe nafsu lho, kepengin mangan, kepengin rabi, kepengen ngombe, wedhus ya iso, wedhus ya kepengen rabi, padha mek sampean. Kepengen mangan, padha mek sampean. Tapi wedhus gak duwe akal. Dadi gak iso wedhus gak dikon ngaji, ndak bisa. Kucing, sapi padha karo wedhus. Raja kaya dikei nafsu tapi gak dikei akal. Siji karo malaikat dikei akal tapi gak duwe nafsu. Malaikat gak kepengen mangan, gak kepengen ngombe, gak kepengen rabi, paya nafsu tidak ada lain dengan manusia. Manusia diberi oleh Allah akal lan manusia diberi oleh Allah nafsu karo-karone duwe. Ikulah manusia. Fabi akli monto lantaran akale menungso, akale insan. Lahu kedui insan hadzun minal malaikat utai bagian songko malaikat. Nalikane menungso iso nggunakno akale, menungso bakal dadi makhluk sing luwih mulya daripada malaikat. Nalikane menungso iso nggunakno akale. Liwat ngaji, liwat belajar kaya sampean kabeh, gunakno akal manusia. Ngusamani soluih mulio daripada malaikat. Tapi suwali'i wabi tobi'ati lantaran wateke insan. Lalu kedua insan hadzun utai bagian minal bayi masongo rojo koyo. Tapi ini menungso diadaan nuruti nafsune, nafsune, nafsune. Gak ono titik-titik menungso akan jadi makhluk sing paling ino, luwe ino timbang rojo koyo. Wedus, seono sing ngeramut ngingoni buareng menungso sing bujak larat. Wedus gak ono sing mlebu neraka, menungso bakal mlebu neraka. Menungso ini iso nggunakno akale, manfaatno akale, bakal dadi makhluk sing luwe mulya timbang malaikat. Tapi nek menungso gak iso nggunakno akale, nurutin nafsu, nafsu, nafsu. Kalau no titik luwe ape asu yang
timbang menungso sing kaya ngono iku. Begitulah jarene Al-Qur'ane. In kholabat lamun ngalahaken tabiat apa wateke insan. Ala akli ngalahno ing atase akale insan. Nek menungso gunakno nafsune akal gak digunakno. Lah kaya apa? Akale gak kena dikandani ugal-ugalan gak karuan akal gak digunakno. Fawa utawi insan tai menungso iku asyarru luwe Allah minal baim tinimbang piro-piro rojo kaya. Yati lho lanang-lanang nek sampean gak kena dikandani urip nurutin nafsu mendem toak rino wengi. Ayo gak kena dikandani sampean bakal dadi makhluk sing luwe ino timbang rojo kaya. Dol gak payu, tawak-tawakno gak ono nuku, diingoni ngerepoti, jarno gak mati-mati, menungso. Tadi bejo-bejone sampean usai ditodong bapak ibu sampean untuk ngaji nok pondok cek dadi bocah sing mulya luwih mulya timbang malaikat. Qala Allah ta'ala ulaika kal an'ami bal hum adl ulaika humul ghafilun. Ulaika utahe mengkono rujuke wong akeh ya aladina wong akeh. Wong-wong sing uripe nuruti nafsune ga iso nggunakno akale. Iku kal an'ami kaya raja kaya. Lho Gusti Allah sing ngendika, menungso sing ga iso nggunakno akale. Nuruti nafsune kaya asu. Bahkan balhum adol balik utawi ula iku adolul luwe kesasar. Sak luwe mulya nan wedhus sapi timbang menungso sing gak kena dikandani. Ini wedhus sapi gak ana sing nyolongi. Donya brionone tanggane bareng menungso sing nuwakal entek-enteki bekakase tangga nyolongi. Kok ana menungso kaya ngono ya jare Gusti Allah. Menungso kaya ngene ku luwe ino timbang raja kaya. Ya akeh lho bocah umbar-umbaran. Delok rambutnya gak karu-karuan, iku rambutnya menungso ta rambut jaran niku. Ulaika humul ghafilun. Ulaika utahe mengkono-mengkono aladina utawa wong akeh. Wong-wong sing gak iso nggunakno akale nurute nafsune hum ya ulaika ku al-ghafilun. Wong kang padha lali kabeh. Ya iku wong sing gak iso nggunakno akale. Saiki pirang-pirang lho bocah nom-noman. Sing nuruti nafsune. Dadi bocah sing oraan umbar-umbaran gak kena dikandani. Anis kaya ngono kaya apa? Ngono wisan dadi pimpinan bujat kabeh. Jadi pimpinan iku kudu wong sing paling jujur, siap melarat untuk kepentingane umat. Tapi siji maneh iku sing bling-bling pokoke gelem ngemai duit. Iku sing sampean dadekno pimpinan ya mari bujat kabeh gak karuan iki. Penggane korupsi, mbucuki. Lah musan sing sampean dadekno pimpinan bubrah kabeh negarane kapan kaya mengkene. Sing salah sapa? Ya sampean kabeh wong milih salah. Dikandani kok dadekno pimpinan sing apik kelakuane, apik tata kramane gak gelem. Sing bling-bling sing sampean dadekno pimpinan aja nyalah nek sampean besok dibujuki. Salah sampean sendiri. Inna syarrad dawabbi indallahi
sumu. Sak temene elek-elek raja kaya indallah mungguhe Gusti Allah. Iku asumu. Jarung saiki menungso sing gak kena dikandani sumu. Kopok kupinge. Elek-elek makhluke Gusti Allah nang alam donya iki sapa? Apa asu, apa jaran, apa kucing? Bukan. Gusti Allah ngendika elek-elek makhluke Gusti Allah nang alam donya iki ana menungso sing gak kena dikandani. Kuping kopok mata picek sama sumu. Mosok ya ana menungso gak kena dikandani. Wong ge asu lho. Iso nurut karo bose juragane lah kok ana menungso gak kena dikandani, oraan gak karuan. Ikulah elek-elek makhluke Gusti Allah nang alam donya siapa? Ya iku menungso sing gak kena dikandani, belinge setengah mati. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khoslatani utawi tingkah loro ana kelakuan loro manutae sapane wong kanata iku ana apa tingkah loro apa khoslatani fi yugai dalem man katambahullah. Moga nulis ing man sapa Allah taala ditulis sabiron ing dadi wong kang sabar banget sakiron wong kang matur kasun marang Allah ana kelakuan loro sapane wong sing duweni sifat kelakuan loro iki bakal dadi apik-apike menungso ana alam donya iki. Kelakuan loro iku apa? Kok Kanjeng Nabi sampe ngendika sapa sing duwe sifat kelakuan loro iki dadi apik-apike menungso ana alam donya? Titeni sampean kudu iso nglakoni. Perasaan apa sing iso ndadekno sampean dadi apik-apike menungso? Ana rong perasaan. Siji, man nazara fi dinihi ila man huwa fauqahu. Man ya iku wong nazara kang ningali man fi dine dalam agamane man ningali ilaman maring wong huwa utahe wong ku faukahu sak ndhuwure man ngarepmu ya. Huru jere man ngarep mane dobel loro ya. Fakta jamu ka manut sapa man ngarep man nazara bihi marang man huwa faukahu. Samane kepengin dadi wong sing apik-apike menungso, dadi wong sing dimulyakno Gusti Allah. Saman kudu iso duwe perasaan rong perkara. Siji, urusan agama. Saman ngawasi ring wong sing luwih apik timbang sampean terus saman tut. Iku urusan agama, urusan tata krama. Saman ndangak nek ana wong kelakuane apik sampean wasi terus sampean tut sampean tiru. Maksudnya kaya apa? Sampean kudu ngrumangsani iya ya aku sek luwe bodho timbang iku. Tadi sampean tentang urusan-urusan akhirat iso kurang akeh, kurang akeh, kurang akeh. Kurang apik, kurang apik, kurang apik. Nek sampean punya perasaan urusan-urusan akhirat sek kurang apik, kurang apik, kurang apik. Gak kaya iko, gak kaya iko, gak kaya iko sampean bakal dadi wong mulya. Tapi suwalike nek urusan akhirat sampean rumangsa luwih apik. Tinimbangane wong liya sampean dadi wong sombong kaya iblis. Jadi ini urusan akhirat, ojo punya perasaan aku luwe apik timbang iko. Ini urusan akhirat, sampean kudu punya perasaan wong iko sek luwe apik timbang aku. Piye bisane aku iso apik kaya wong iko. Jadi urusan akhirat kepengin apik, kepengin apik, rumangsa sek kurang apik, wis akeh kurang akeh, wis akeh kurang akeh. Urusan akhirat siji. Nomor loro wa
Waman nadzara, waman lan wong nadzara kang ningali man fi dunya wa ing dalem donyane man ilaman maring wong mane do beloro nggih. Wa utahe man nguri iku dunau sak ngisore man nadzara man ngarep. Fa hamida mongko muji sapa man nadzara Allah ing Gusti Allah ala fadli ngatasi peparinge Gusti Allah. Nek sampean kepengin dadi wong sing apik, nomor loro urusan donya sampean kudu ndelok wong sak ngisor sampean. Iya ya. Aku sek luweh apa? Luweh oleh peparing timbang iko. Apa nek kan urusan donya kudu ndelok ring wong sing sak ngisor sampean. Luweh aku le apik aku ya timbang iko. Aku sak iso duwe-duwe iko gak duwe. Upamane sampean lara gek lara matane iya ya. Aku mek lara mata tok tapi iko matane sak dengkule lara sedaya. Maksude nek urusan donya aja angsa-angsa. Nek urusan akhirat dadi wong sing angsa-angsa. Nek sampean urusan donya angsa-angsa gak ana titike, gak ana komae. Bujat sampean gak karuan nek urusan donya diparingi Gusti Allah duwe sepeda ontel aja ngersula luwung aku dikake ontel timbang iko gak duwe sepeda ontel. Di sepeda ontel bane kempos siji sik matur kasuwun Gusti mek kempos siji gak kempos karo kaya iko. Iso ngono kira-kira. Lah wong sing paling dimulyakno Gusti Allah nek donya ngungkuli sampean kabeh gak ono. Soale apa? Sampean didadekno bocah sing gelem ngaji, gelem belajar agama. Lho, iki tandane sampean kabeh bakal dadi calone wong mulya. Upamane gak calon wong mulya, dadi bekas ana pikir kali kono sampean. Iki sampean rumangsane matur kasuwun Gusti. Kula sampean paringi dadi bocah sing kerasanok pondok. Dene upamane kula sampean dadi ana bocah sing gelandangan gak karuan. Uripno pikir segoro dadi apa? Dadi urusan donya aja angsa-angsa yo. Tapi nek urusan akhirat ayo angsa-angsa wis akeh kurang akeh, wis akeh kurang akeh urusan akhirat. Nek urusan donya matur kasuwun Gusti senajan mek saitik peparingi. Nah ini kapan di perasaan kau yang ini aman sama aku tadi wong sing uripe normal. Wan syakik songo kiai syakik kola syakik ikhtarol fukoro salah sata asya wal agnia salah sata akhya ikhtarol fukoro ocoro saiki apa dan pilih sapa wong pikir-pikir salah satu asya utawa milih sapa wong pikir-pikir ing telung perkara wal agni lan wong suge-suge salah satu asya ing telung perkara wong pikir ana keistimewaane telu wong suge ya ana keistimewaane telu wong pikir ana keistimewaane telu tapi wong suge ana apa nih ono kesusahane telu. Ikhtaro al-fukoro rohatan nafsi. Milih sapa wong pikir-pikir rohatan nafsi ing tenange nafsu, tenange jiwa. Wong pikir iku biasae enake apa ta dadi wong pikir iku urip gak patek angsa-angsa gak kaya wong sugih. Sing penting wis mangan ya wis. Wong pikir rata-rata uripe lho sampean delok. Lah lho kok iya ya. Sing penting wis mangan iso turu ngiringi bojone tangi rokokan ayem wisan. Wong pikir di sepeda ontel gak bingung. Bareng ganti sepeda motor mulai bingung butuh bensin
buta uli. Ya ya biar ngontel gak buta uli. Bareng ganti motor tambah bingung. Beda motor ban loro, motor ban papat, sak serpe limo, tambah ngeluh. Dadi nek diangen-angen wong sing atine tenang iku nek diangen-angen dadi wong pikir wong sing gak duwe. Dadi ana aja nelongso saiki dadi wong gak duwe. Soale apa kene crita ngene iki, masyaallah wong pinggir segoro akeh sing gak iso mangan. Mergo apa? Iwak no segoro iki kaya-kaya entek. Lah kene kan wong pinggir segoro. Bendino lapurane nok kene sambate uru-uru kek nopo pak angge sampean. Kapal sing gede-gede ini sekali lu ngontek 2 juta bareng oleh iwak didol mek oleh duit 1 juta rugi 1 juta. Perahu sing cilik-cilik tak sok tiap lunga iku biaya entek 150.000. Tuku solare, tuku bensine, oleh iwak didol oleh 75.000. Begitulah bendino pikir segoro. Sing roh aku wong omahe parek-parek kene, bendino sambat. Bagaimana? Penggede-penggede nok Surabaya, nok Lamongan, nok Jakarta gayane kaya-kaya. Padahal kene roh wong-wong pinggir segoro akeh sing nelongso dipangan gak cukup. Aja kuatir jarine nek dawuh kene wis ae ditampa karo legane ati apa paringe Gusti Allah iki gak duwe ditenang-tenangno atine wa farul qalbi lan nganggure ati. Biasae wong gak duwe iku gak patek bingung. Nek duwe prau gedhe cara kene bingung mikirno solare, mikirno uline, mikirno bensine. Bareng ganti prau aman iso turu. Wakifatul hisab sing paling penting entenge landratane bisa no akhirat. No akhirat landratan sing paling enteng sopo? Wong-wong sing gak duwe. Tapi wong kene-kene akeh sing gak duwe dhuwit, daerah orang aja kuwatir. Jare nok dawuhe Kanjeng Nabi. Waktu Kanjeng Nabi mikrot. Kanjeng Nabi ndelok swarga. Bagaimana? Kanjeng Nabi ngendika rek malaikat Jibril isine swarga kok wong kere-kere tok. Sing sugih ana ndi malaikat Jibril? Tak delok kok gak ana, jawabe malaikat Jibril, Kanjeng Nabi sing sugih dilandrat. Lupun pirang-pirang ewu taun nggih dereng putus-putus ditakoni. Kon biyen kok dadi petinggi ayo, tanggung jawabmu kaya apa? Kon biyen kok dadi pegawai negeri, korupsi apa gak? Kon biyen kok duwe ngene, duwe ngono? Sing kere wis nok swarga ngiringi bojone ewonan taun sing sugih sik ditakoni gal siji gak putus-putus sampai padha ngersula. Apa ya aku biyen kok dadi wong sugih donya brono. Kok gak dadi wong kere. Cek gak ngerepoti nalikane mlebu swarga. Tapi ku wong pesisiran saiki jare do gak duwe kaya sabar. Bisa mlebune swarga ndisiki wong sugih gak mlebu-mlebu, wong sing gak duwe dhuwit mlebu ndisiki. Wah tara milih sopal agnia wong sugih-sugih tak amban nafsi ing melarating jiwa delok ta wong sing sugih donya brono. Uripe melarat mikirno iko mikirno iko mikir gak ana titike. Kebingung kene saawan ketamunan wong sugih-sugih kabeh bingung. Sing Surabaya bingung perkara utange nok bank pirang-pirang puluh miliar wayahe nyaur durung duwe dhuwit. Sing Gresik yang ngono uga
Laporan Pak, kula gek nopo. Wayahe nyicil bank lah duit gak ono. Iya kok utangnya saitik ungkabe puluhan miliar. Jadi wong sing sugih ternyata tambah kebingungan. Mangane sugih kali mangane wong kiri podo ae. Malah akehan mangane wong kiri di wong sugih. Wong kiri sekali mangan telung piring. Wel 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 wel. Enak rasane mari mangan rokokan. Mari sendepel cagai. Karo wong sugih setengah piring. Wong sing iso ngrasakno mangan enak e wis sama sapa? Wong kiri. Wong sugih gak kira tau iso ngrasakno mangan enak mosok kene sapal. Mangan ngene gak enak, mangan ngono gak enak. Kene iso ngrasakno mangan enak. Jaman aku biyen sik mondok. Biyen mondok gak kaya sampeyan, cah aku ngliwet dhewe. Wadah kendil. Tak tublek lho. Kayak sambel gak ada terasi ini ngerasa ada terasi terong setengah mentah tak ulet jalan duwe tak pangan enak ada perasa aku enak ingin ya mangan ngombene apa? Kendil di sini banyak sumur setengah abang-abang setengah ireng diwe ceglok ceglok enak ada saiki marung sing larangi setengah mati gak enak rasanya oh ternyata iso ngrasakno enak jaman kene sik kere nok pondok gak di popo biyen. Saiki bingung. Pengen petuk mangan enak gak metukno. Kene tau dijak dolan barek kanca. Ayo Pak, lha opo golek mangan enak monggo. Wis mumet nggo montor. Warung iku gak sampe Lamongan Surabaya Gresik gak sida mangan. Durung petuk warung enak kira-kira. Mari nek panceng nek lore dalan marung nek kono. Bareng iwak wedhus sate diadakan wedhuse. Wis ambune basin. Iya ya kualat donya akhirat. Kok isone kepengin mangan enak. Lah kok diadakan wedhus sing wedhus wis gak ono enak. Paling enak sampean iki. Ikulah biasa wong sugih mangan enak gak ono. Ngene gak enak, ngono gak enak. Wasyughlul qalbi. Lan ketunggule ati wong sugih iku bengi bingung delok cina-cina sing sugih donya brana. Esuk tangi jaga tokone. Mulai esuk sampai sore. Jam 8 bengi leren jaga tokone ngitung duwike. Sampai jam 11 bengi durung mari notal duwike. Jam 12 bengi gak wani turu jaga duwike, kuwatir colong wong. Urip kok ngono ae. Lah kan ketenange ku kapan? Lah enak wong kere mari mangan turu melungker, ngorok gak tangi-tangi. Wong sugih bingung. Apa meneh dadi bupati tambah ngelu. Dadi petinggi bingung. Jadi polisi codang cadang dalan barek nyekel lampu abang-abang ya melarate wasit datul hisab sing paling abot dadi wong sugih besok landratane no akhirat bukan main ditakokno gak siji harus dipertanggungjawabkan wis lah saiki jarene kabare wong-wong Lamongan kebingungan, sing tambah rugi. Sing nandur jagung rugi, kabeh laporane rene. Nandur pari rugi, nandur lombok bati lomboke kena penyakit rugi pisan, sino segoro rugi. Aja kuatir wong Lamongan sabar. Nek sabar, pira wene ape mati, kere-kere titik gak apa-apa. Sing iso mbangun apik-apik ternyata Lamongan iki yaiku sing kerja nang luar negeri. Omah api-api, wong piyaman, wong bluri, wong dagan mergo kerja nang Malaysia. Sabar, gek wayahe plae piye maneh. Aja ngsongso ben dina laporan rene cah saben dina. Dah, saiki ganti soal jawabe. Siji saya mau tanya, bagaimana asal-usul cerita dari
penentuan arah kiblat ketika akan melakukan sholat. Ngene ditakokno jeke cah cilik gak iso. Ngono ae. Kiblat iku iso ditengeri nek sampean gak duwe alate nalikane nok tengah. Iku dasare teko bulan, teko srengenge. Nomor loro dasare teko angin. Oh, biasane nek yamene angin rene. Nek yamene angin rono. Biasane nek srengenge nok kono iku kulon nok kono. Biasane bulan nok kono kulon nok kono. Iku lan nek ndolek kiblat sama nok tengahe segoro, waktu ndolek iwak sing gak nggo alat, gak nggo apa. Upamane sampean kepeksa salat no adoh lor adoh kidul gak ro kiblat oleh kira-kira. Lan sembahyang sampean wis sah upamane kok salah. Tapi nek kira-kira, oh kira-kira kiblat iku kono. Sembahyang dhuwur gak leres rakaat. Mamang, oh kira-kira kiblat iku kono, malik gak apa-apa. Sembahyang patang rakaat, balik ping papat sah kabeh. Rakaat pertama madhep rono, kok prasane kiblat kono. Iku namanya zon wisa. Rokaat kedua perasaan malik rono. Rokaat ketiga rono. Keempat rono. Iku sah kabeh sholate. Sholat rong patang rekaat madem ring patang kiblat. Asal wis perasaan saman yakin kiblat iku kono. Wong loro gak podo upamane. Sitok ngomong kiblat iku kono. Alasanku bintang iko. Gak ono dasare. Sitok gak kiblat kono. Kita sembahyang madhepurno, setelah madhepurno, gak kena anut-anut. Kudu ijtihad. Dasare pengalamane. Dadi kiblat iku nek sampean gak duwe alat, saiki langsung ana alate ta, Cak. Tapi netepno kiblat iku aja dijerok-jerokno, soalnya Qur'ane ngendika satrul Masjidil Haram. Arah-arahe kira-kirane Masjidil Haram iku kono, bukan kok aina. Tapi kira-kira ana geger nek tuban perkara kiblat mlece saiki kaya-kaya gak sah bodho iku. Kiblat iku mek kira-kira kudu persis pas gak. Ana Qur'ane satrul Masjidil Haram. Arah-arahe Masjidil Haram iku kono. Apakah boleh orang yang sedang head menyentuh atau memandikan orang meninggal? Boleh. Wong haid iku sing gak oleh maca Quran, gak oleh salat, gak oleh poso ngedusi wong mati oleh. Apa hukumnya membawa pulang sawu? Ya ada di pondok ini. Ya wis gak apa-apa wong sawu bloko lho, Cak. Piro regane sawu? Sawu iku wekku ya. Saman pek gak apa-apa. Mu sawu bloko. Tapi yang ngono aja menek disempalno. Wong musan saman sempali kok. Piye ta? Ya mari gak kena diwuh maneh aja disempali yo sawune iku. Tapi cangkokan sawu gak oleh. Saman go mulih. Nek sampean kepengen nyangkok dhewe kudu izin ringgone pengurus pondok. Soale cangkokan sawo iku ape ditandur karo pengurus pondok kanggo pondok. Dadakan mulo diketoki go mulih dhewe-dhewe gak oleh. Ayo nek ape mulih mulo gondol cangkokan sawo gak boleh. Sawone oleh, cangkokane gak oleh. Kok cangkokane ku weke pengurus pondok. Langko kanggo lokasi pondok iku ana 50 hektaran ya. Bisa digedhekno pondok iki wis mulai tanduri sawu. Kenapa tapak kok tanduri sawu? Peringatan saben khutbah mesti imam ngomong apa? Kanjeng Nabi ngendika, sawu sufu fakum sawu sawu lho, sawu. Manane dadilah wong sing jujur. Sawo iku cara Arab, cara Jawane jujur lah. Dadi sampean gak usah dielingno Pak Guru masih wite sawo dielingno. Bocah-bocah dadi sing jujur yo sawu. Sawu iku maknane jujur. Padha karo wong mati dislameti nganggo apem. Apem iku
cara arep afun, muga-muga disepura dosane sing mati. Nih. Apa doa anak yang sering kencing sampai ngompol pada malam hari? Yaiku biasae iku ana dukun bayi ya. Dukun bayi sing pinter iku iso mbenekno yaiku wadahe kencing sing menceng. Wadahe kencing, wadahe uyah saman nek menceng iku ngompolan. Lah iku biasae dukun bayi sing pinter. Biyen akeh dukun bayi pinter ngono iku. Lah nek dungane cek gak ngompolan ngono wae, cah kok njaluk donga gak ngompolan iku lho. Ngono-ngono ae. Lanang ta wedok sing ngompolan iki. Ngompol iku ciri. Ciri wanci kadekane ana kancane ngompol. Aja dipisahi nemen-nemen cah. Panjene gek ngompol piye maneh. Ya disanggo kanca pirang-pirang, mbok iya ya. Apa maneh besok nek ajaran baru ya. Sing lawas kudu dadi gurune sing anyar. Bocah-bocah anyane kudu nguyuh diterno, besok wedok mari kabeh jedinge ngisor, jedinge permanen koyo jeding hotel isan. Wis wae mari. Besok mlebu wis mari mari prei. Tapi dieling-eling ya sing gedhe-gedhe, sing bocah lawas kudu ngulangi sing bocah anyar lho. Bocah anyar sing gak iso apa diulangi. Wis ngompolan gak apa-apa, gak usah didongani. Ono dongane ngompolan wis gak ngurus. Saya mau tanya bagaimana hukumnya menjual barang yang belum jelas barangnya, seperti menjual padi yang belum siap panen. Gak oleh. Dodol barang sing durung jelas iku hukume haram, ndak boleh. Contone kaya wong nebas. Pari durung ana wae dadakan ditebas iku hukume gak oleh. Nek wis jelas wae kena ditebas. Wong peleme sik enom ditebas gak oleh. Oleh nebas nek wis tuwa. Lah kira-kira sakmene. Sing gak oleh nebas barang pendeman kaya kacang nok jero lemah ditebas gak oleh. Hukum agama tidak memperbolehkan. Lah ngono ku iso dadi duwike engko riba. Nek sing apik kaya apa? Dijebol, ditotal, bayar jepiro. Soalnya ini nebas, mesti ono sing getun. Kadang sing duwe, wah oleh pirang-pirang getun sing duwe. Kadang sing nebas, meolo saiki getun. Getun no iku gak apik. Jadi nebas barang durung jelas, iku cara undang-undang agama ora oleh. Saya pernah baca buku kalau memanjangkan kuku itu tidak boleh, balik laki maupun perempuan. Apa kemana? Iya, ngingoni kuku doa gak oleh. Tapi kenapa kini ngingoni kuku iki kanggo ngelebokno susuk? Aku gak iso nyusuk nek kapan ganti kuku iki. Aja niru aku, kukuku pedot iki gak iso ngelebokno susuk. Susuk ngajarane Kanjeng Nabi, ono wong loro irunge gak waras-waras, Kanjeng Nabi ngendi kok lebono emas. Lah saiki kene penggaweane nyusuk emas tak lebokno kanggo apa? Pemanasan darah. Wong kencing manis cek waras. Dadi kene nglebokne apa ngingoni kuku saiki iki kanggo nglebokno susuke wong sing lara. Sampeyan gak oleh, lha apa gawe wedok ayo sapa ndek kuku dawa kaleh. Ketoke. Kanjeng Nabi biyen merintahno kuku diketok. Wong gak gelem ngetok kuku berarti melanggar ajarane Kanjeng Nabi. Ayo sapa kukune dawa. Kejaba nek besok tukang susuk kaya kene. Kepeksa karene darurat. Saya mau bertanya, benarkah kata abayai sekolah mualimin yang paling baik di Pondok Sunan Derajat? Oh iso. Ya mesti ayo aku ngelem sekolahanku dhewe. Paling apik nek Pondok Sunan Derajat iki yaiku mualimin mualimat. Soale apa agamane paling akeh? Loh, sekolah calon kiai, sekolah paling apik menurut pengurus kene mualimin mualimat. Sing paling apik. Luwih apik timbang liya-liyane mergo apa agamane paling akeh?
belajare paling angel, sekolah calon kiai, nek SMP calon polisi. Nek mualimin calon kiai. Calon kiai luwih mulia dibang calon polisi lah ngono ta. Tapi polisi ya dibutuhno, gak ana polisi sapa sing jaga negara. Bagaimana hukumnya mendaftar sekolah dengan menyorok supaya diterima pada sekolahan itu haram hukume. Nyorok iku gak oleh, jare ana hadisi ar-rasyi wal murtasi finnar. Sing nyorok maupun sing nampa sorok karo-karone neraka panggonane. Padha karo tak critakno sampean apa ana pilihan petinggi. Dadaan sampean diweke dhuwit, kanggo nyoblos dheweke hukume dhuwit iku luwih haram timbang judi. Lah ngono, nek dipangan iso dadi neraka panggonane. Soale mun nak milih pimpinan sing gak apik munggu Gusti Allah, mergo ngemai dhuwit ring sampean iku namanya nyorok, nek hadise ar-rasyi wal murtasi finnar. Sing ngemai sing nampa karo-karone neraka panggonane, ndak baik itu. Bujati Indonesia yang mergo nyorok, nyorok, nyorok. Hakim disorok malah dok sing gak tepak diputusi bener. Apa hukumnya bunga bank jika digunakan untuk biaya pendidikan? Bank itu barang haram sing harus dilakoni. Lah kok ngono pak? Soale darurat. Podho kare ngetok sikile menungso. Iku haram, tapi nek gak diketok nggarai mati, kaya penyakit kencing manis ngetok hukume wajib. Dedel wetenge wong wedok nalikane meteng tuwa. Nek gak didedel bayine gak iso metu, mati karo-karone ibuke anake wajib didedel, dioperasi. Dedel khususe wong wetenge ibu-ibu nalikane gak didedel mati itu hukume wajib. Bang itu hukume haram. Tapi ini gak ada bank, dunia gak melaku, haram wajib dilakoni. Sopo ngarani bank gak haram? Foto itu haram. Tapi ini gak ada foto, gak ada KTP, foto malah wajib ono. Dah, waktunya habis, kita mau pergi ke Tuban untuk pengajian, kami akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah, waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.